Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Malam ini Mbah Sudiro ketemu lagi sama para lover-lover. Mbah Sudiro masih punya tugas untuk menjaga yang namanya Mbah Jan. Mbah Jan ini orangnya, wah, repot. Saya itu sebagai kakak untuk menuturi nang namanya Jan ini para lover-lover. Aku minta doakan saja Mbah Sudiro tetap sehat walafiat, tidak ada sesuatu halangan apapun. Walaupun ini kurang ajar, saya itu sebetulnya para lover sebetulnya itu tidak tega penyakitnya, tapi tidak tega kematiannya. Para lover-lover, walaupun dia kurang ajar, tapi Mbah Sudiro masih punya hati nurani yang jernih. Mbah Sudiro biar sudah tua-tua begini, tapi masih punya rasa kasih sayang sama saudara. Walaupun Mbah Sudiro sudah dibuat sama Mbah Jan yang sudah tidak karu-karuan ini, Mbah Sudiro tetap sabar dan narimo. Para lover-lover semua, aku minta doa restu nih sampean semua. Minta doa restu supaya Mbah Sudiro untuk menjaga namanya Mbah Jan ini biar selamat, tidak ada sesuatu halangan apapun. Cobaannya banyak para lover-lover. Orang-orang seperti kemarin-kemarin itu ada yang datang para preman-preman, ada yang datang dukun-dukun tua-tua itu yang mau membebaskan sama yang namanya Jan ini. Dia itu tidak terima bila Jan ini dirantai kayak begini ini, semuanya para dukun-dukun yang seangkatan dengan Mbah Jan ini semua tidak terima kalau Mbah Jan saya rantai kayak begini. Dan lagi preman-preman itu sudah saya beri penjelasan, bila Anda punya keluarga, kalau disantet keluarga kamu sakit, apa kamu tidak merasa sakit hati? Contohnya ini, sering nyantet orang, berburu cuma uang tapi tidak memikirkan apa yang bakal terjadi yang sudah dicantet sama Mbah Jan ini. Ingatnya, meripatnya itu cuma ada di muka itu uang, dan uang. Tapi tidak memikirkan nasibnya orang yang sudah disantet-santet sama Mbah Jan ini. Saya Mbah Sudiro kasihan banget sama orang yang sudah disantet sama Mbah Jan ini, keluarganya yang ditinggalkan itu. Saya doakan semoga keluarga itu tabah menghadapi cobaan yang begitu besar yang sudah disantet-santet sama Mbah Jan ini. Para loper-loper semua, monggo aku minta doane panjenengan kabeh, semoga Mbah Sudiro menjaga Mbah Jan ini tidak ada sesuatu halangan apapun. Tapi di hati saya itu kok kayak terasa tuh, pasti ada yang mau akan datang ini. Pasti ada yang mau datang ini. Jan, apa? Aku mbok kan ngecone Samsudin to. Ngene iki piye? Aku diranting ngene iki piye? Maksude piye? Apa ora diomongi maksude kowe dirantai ngene-ngene iki kowe wis dikai penjelasan apa urung? Ya wis, cuma Samsudin kudu wani nanggung resikone. Masalahnya jenenge Mbah Jan wis kondang kaonang-onang.
Ya, aku dhewe krungu jan. Intine perguruan intine kaya pasukan dukun-dukun iki kabeh kan anak buahku kabeh. Dadi timbangi engko Samsudin Cilaka, diparani dukun nang kene sak korap-korap engko malah dadi gawe. Berarti sing nggerakne dukun-dukun kabeh teko kene iki ya kowe. Ya aku lho Kang, wong aku sing paling sakti ya ketuane sampe dicencang ngene kan ya ora trima. Guruku 15 ya ora trima kan ya ngono Kang. Kuwi karek pola tingkahmu to Jan. Pomo pola tingkahmu kuwi apik kowe ora bakal dirantai kaya ngene iki. Iso mareni anggonmu nyantet wong-wong liyane kuwi iso kowe bertobat kuwi kowe ora bakalan dirantai kaya ngene iki Jan. Ya mergo guruku 15 mau wis dijanji siji-siji Kang. Intine jan awakmu ki manut karo aku, sendika dawuh karo aku, iso mateni Samsudin apa ae tak kei. Apa neh ilmu, apa neh dhuwit kedonyan tak turuti. Mangkane ya piye caraku musuh Samsudin, ampre Samsudin ki mati. Aku ngono Kang, mergo guruku muni ngono kabeh. Janjine gurumu nek kowe iki ngono kuwi. Iya. Sing ora trima lek Samsudin kuwi bakal mbok piloro utawa kowe nyeluk dukun-dukunmu gurumu. Ya guru ya anak buahku kan sak korap-korap Kang. Anak 15 kuwi sing mbok omongne gurumu anak 15 kuwi. Nek ngarep aku kan wis ngomong to Jan. Aku wis nuturi kowe, wis ngomong kowe. Aja mbok anggap guru sing ora bener sing duwe mek ilmu hitam kaya ngono kuwi aja mbok anggap. Gaenan sing apik guwangen sing elek. Maksudku kan ngono to Jan. Dadi ngene Kang. Piye? Lek pengen roh ilmune Mbah Jan, ya. Aku meneng nang kene, kingko wong sing mara rene mesti akeh. Mergo apa? Teko ilmuku. Dadi ragaku dicencang. Ning aku iso ngomongi masyarakat nang jaba kono kuwi supaya iso mara rene. Mbuh entah alasane. Kuwi ilmuku kaya ngono kuwi Kang. Dijajal kingko ana wong ora apa ora? Ngono lho. Kuwi kowe kontak batin ngono apa piye karepmu? Ya jelas segala cara yang tak gawe supaya aku ben bebas Kang. Ngono lho. Ki ngene Jan. Kowe iki ngaku-ngaku sakti, ya toh. Tapi buktine kowe ora iso mingket nek ndi-ndi. Iki kene iki kan wis dipageri karo Paijo muridku to, Dadine kowe ora iso nyapa-nyapa, arepmu dari rantai iki ya ora iso nyapa-nyapa. Kowe nekakne gurumu sing cacahe 15 kuwi, kowe ora bakal terjadi, ora bakal kabul. Mbah Sudira bape nek ngarep kene, nglindungi murite sing jenenge Paijo kuwi, ngono lho Jan. Ya sing teko rene guruku, kakangku seperguruan ki mur siji loro. Lek 15 wis dadi siji, ya entek Samsudin Kang, ngono lho. Mergo kan urung maju bareng. Pengen ngetes ilmu Samsudin sak pira. Wong loro masa ora iso. Lek ra iso, 15 guruku iki mesti marani nang kene. Bebasne aku Kang. Ya ngene Jan. Aja ngagul-ngagulne kowe duwe guru cacahe 15. Buktine kowe omong bolak-balik lek duwe guru cacahe 15. Tapi nganti sprene iki ketok irunge, ketok raine teko nek kene. Endi? Kabeh buktekno tekakno nek kene gurumu. Kabeh mau golek dina golek sanget Kang. Jenenge wong Jawa, wong intine wong perdukunan ki mesti arepe nyerang ki golek dina sing apik. Kuwi lek kanggeku. Dadi mungkin guruku ki mau mergo urung rene ki mau mersi golek dina golek apese Samsudin kan ngono mestine. Golek dina sing apik kuwi lek dingge bakulan, dingge golek rejeki to Jan. Lek kaya ngene iki golek dina sing apik kuwi dukun apa? Kuwi dukun abal-abal ya kaya kowe kuwi ora manut kakangmu Sudira iki. Ya mergo dukun 15 kuwi mau guruku kuwi mau kan duwe pakem, duwe ajaran. Dadi ya mungkin ora cocok karo ajaranmu kan ya mesti ora padha. Ngono lho Kang. Ngerti ra padha. Dheweke iku pomo ngerti wis pikirane tajem banget. Dheweke wis ngerti, "Oh ya kae anak
buahku muridku jenenge Jan kae di rantai nek kono sing nunggoki kok Mbah Sudira nek kono dhewek iki ora wani arep rene iki lho ora wani Ya merga kenapa toko guruku ki ora gegabah rene iki mau merga nang kene iki enek mustika mustikane kuwi lho nang ngarepku kuwi lho oh kuwi ta sing mbok omongne makane guruku iki ora wani rene utawa sik cara penamung sik pitungan karo bola-bolane iki merga nang kene enek kekuatan sing mungkin luar biasa mungkin lho. Dadi iki ya golek dina ampreh mustikane iki iso dijukuk kaya ngono Kang. Kuwi ora bakal terjadi lek isih Mbah Sudira nek sandingmu kene ora bakal terjadi mbok enteni pirang dina pirang minggu pirang wulan ora bakal terjadi lek gurumu nganti iso teko nek kene sebabe apa Mbah Sudira ora lila lek gurumu teko kene iki mek arep bebasne kowe ngaco kowe mulak-malik pikiranmu sing ora karu-karuan kuwi ngono lho Jan Ya dititeni kabeh semenjak aku nang kene iki bakal terjadi apa ae nang gua kene. Mbok kuwi sing bentuke masyarakat. Bahkan engko ya iso gawe cara pura-pura katakanlah. Tuku apa kuwi jenenge mustika padawi dukun sakti. Lah kan ya iso jenenge wong perang iki golek cara ampreh dhek iki menang. Ngono lho Kang. Barang apa ae sing arep terjadi nek kene iki Mbah Sudira iki ora bakal mundur sak langkah. Wis ngerti sapa sing arep teko arep nulungi kowe arep njukuk mustika iki Mbah Sudira wis jaga-jaga awake. Ya memang, tapi jenenge manusa Kang. Manusa iki serba ora sampurna, mempunyai kelebihan dan kekurangan. Jadi ora enek manusa kuwi mau tanpa intinya tanpa bahaya. Jadi kadang pas dinane apes ngono kae, ngono kae raleh metu teko omah. Lah, makane sampean dhewe ora oleh Kang nyombongne Mbah Sudira ki mesti iso. Karena manusa kedunungan, lali ya kedunungan, luput kan ya ngono to. Sudira ora bakal duwe kesombongan ngono-ngono kuwi ora bakal. Sudira ki mek lek kenek kowe kuwi tak elene pumpung urung kebadot tobat to. Lek ku ngelekne iki ora kurang-kurang. Wis ping pira ae sing mbok agul-agule panggah gurumu 15 nganti seprene ndi teko nek kene nulungi kowe kowe wis dadi cilaka kaya ngene iki gurumu enek sing ngerti enek sing nyedhek lek niat gurumu sakti wong 15 ngene iki rene nulungi karo kowe tapi buktine ndi ya kabeh perang iki butuh trik kan butuh strategi. Jadi guru Kima nggak harus sedina rene kabeh ya nggak harus. Wong jenenge strategi perang kan ya rahasia to, Kang. Mbuh piye guruku carane ampreh golek mustika ampreh oleh kan ya nggak harus sedina rong dina. Kan ya ngono wong jenenge wong pikirane ra padha, Kang. Ngono lho. Ya tak elekne Jan. Aja mbok terus-terusne. Kowe nggugu karo gurumu sing ora bener, sing wis pikirane mencleng ngene. Aja mbok terus-terusne. Kakangmu Sudira kuwi mek elak-elek kowe. Lek mbok terus-terusne kowe panggah mbeguru nek gurumu 15 iki, utekmu bakal hancur Jan. Tenan mesle utekmu. Ora kaya wong biasa-biasa ngene. Meslek. Lho tenan Jan. Kan ngancam aku, jare aku dipendem. Iya to? Lah saiki jenenge aku dhewe iki ya urung iso percaya karo Samsudin. Mergo dina iki ya Samsudin sik nduduk jarene rong iso. Mergo rong iso iki mah ya mungkin karo guruku kan ya dialangi. Dadi urung mesti aku dipendem ki engko dadine piye kan ra ngerti. Kabeh critane dhewe kan. Ngono lho. Kuwi tak singget. Buktine
Lasmini ndekne wis dipendem. Iki karek giliramu sing dipendem. Enten ana wektune, enten ana jame, enten ana dinane. Aja sampe kowe kuwi duwe rasa getun, duwe rasa nesu, duwe rasa sing ora kepenak nek atimu. Kuwi wis dadi lakonmu Jan dudoi tak critani Kang. Jenenge manusa wis nglakoni ilmu ireng kaya Lasmini barang lima. Nek manusa biasa, wong normal, kuwi dipateni mesti mati dipendem. Ning enek ninge Kang. Wong iki lek wis nganut gaib, nyecep lek ngarani wong Jawa, ngelmu gaib. Kuwi dinalar di logika cara jaman saiki ora teko. Ketoke dipendem ning iso urip neh. Kuwi tak critani. Dadi kaya Lasmini iki ora mati, Kang. Lho, mergo apa? Sing nulungi barang sing disembah. Sing sembah apa? Barang gaib. Gaib kuwi mau ya, Kang. Ora kasat mripat. Intine ora kadunungan raga. Sudira ki ora sambok ceramai sing kaya ngono kuwi Sudira ngerti. Anane Lasmini dipendem ngono kuwi enek maksude Jan. Kowe ngerti ora? Maksude wong diarani lek dipendem awake mambu lemah ngono kuwi. Kuwi bakale dheweke kuwi pikirane wis robah, atine sadar, iso tobat, iso memasyarakat lagi karo wong biasa, ora nyanteti wong neh. Ngono lho, Jan. Ngene Kang tak jelas. Sampeyan paham urung ilmu rawarontek lho, Kang? Wis ta, wis rasa cerita ilmu apa ae, Mbah Sudira iki ra sombong. Dengan ilmu rawarontek, lumbrah mati iki ndemok lemah urip. Kuwi ceritane ngono, Kang. Dadi jenenge ilmu gaib utawa ireng lah jaman saiki. Kuwi maceme ra karo-karuan. Dadi kok Lasmini barang kuwi mau. Memang Samsudin ngomong dipendem. Ya didelok ae ceritane. Wong diarani ilmu rawarontek sing mbok omongne lek mambu lemah kuwi urip neh. Kabeh enek pengapasane, Jan. Ya. Ngerti ya pengapasane? Bar dipateni kowe ora diambone lemah digantung. Apa ora mati kowe? Ora mambu lemah? Ngene Kang. Ngono lho, Jan. Sesembahan barang halus ki mau tergantung wong kuwi mau perang persen nang makhluk iki. Lek mur separo ya nulungi barang konan separo, tapi lek wong wis sumpah janji sandika dawuh jiwa ragane dipasrahne karo barang gaib. Ya, kuwi akhire memang bener neraka ning masa jangka umure ilmune lumrah mate angel. Ya ngene, Jan. Ngono. Aku karo Paijo kuwi jek duwe rasa welas duwe ase. Ora duwe rasa welas karo ase. Kira-kira kowe antarane Lasmini barang wis ora iso. Kowe omong ngene iki wis ora iso, Jan. Sampeyan tak critani tentang jenglot. Asal mula jenglot iki piye sampeyan kudune iso paham. Jenenge Marmusna iki bumi iki sera nampa. Wis kuwi ora usah ngoceh sing rena-rena kowe. Heh? Tak crita. Kowe iki ora usah ngoceh sing rena-rena, usah crita sing rena-rena, ya. Iki aku iki atiku krasa, Jan. Atiku krasa. Iki bakale enek sing arep teko kene iki rumah samu Sudira iki atine wis krasa. Oh iya mergo pengaruhku. Wis to. Sudira wis jaga-jaga. Sapa sing bakale arep teko kene, arep bebasne kowe, arep musuhi Sudira ora bakal mundur. Hei. Apa kuwi? Di. Samsudin ndi? Hei. Kowe golek sapa? Samsudin. Kowe wong endi? Kowe lali lali arah kowe. Heh? Oh, ora pangkling. Ora sate kono wong ngendi? Ndek ingi sing blayu mutah darah ndek iki to. Preman-preman iki. Heh? Mainmu licik. Saiki cerita iki wae. Saiki cerita. Kowe iki saiki teko kene neh iki karepmu nyapa to? Kene wis saksi ya. Heh? Karepmu nyapa? Aku kan gak trimo. Aku pagak sering Maksude ora trima? Aku gak trimo. Ora trima ning nggen sing ndi? Lah sampean urung mati. Wah, berarti sampean ki ngancam Sudira. Aku ora ngancam. Ning aku wani. Oh, wani tapi ora ngancam. Saiki Samsudin ning ndi?
ora usah takok. Kowe jenenge Samsudin. Urusanku karo Samsudin. Ngerti? Sing enek nek kene iki sing jaga nek kene iki Sudira. Samsudin saiki Ngene lho aku duduk. nang arep butuh jenengmu Sudira Sudirman sembarang sak sakelermu. Ngene lho wek tak omongi. Apa? Awakmu iki wis tuwek. Bener. Ora usah melu-melu urusane cah nom ngene iki. Kowe cah nom-nom ngene kudu ngerti. Pikiranmu kudu jernih. Barang sing elek sing mentolo kaya ngono kaya jiwamu preman-preman ngene aja mbok didone Sudira. Aku preman piye? Buktine? Sing tak dudohne piye? Aku Sing mbok pengen ngerti. Pengen ngerti. Ngerti piye? Lek Samsudin ki bener-bener ngapusi. Sapa? Samsudin. Kuwi kleru, kuwi penilaianmu kleru. Wong kowe benerne mergo nyapa. jenenge Samsudin ki. Kowe benerne Ye, mergo nyapa? mergo Kowe bolone tak kairo ya. Bayar. Tak kairo ya, tak kairo ya, tak kairo ya. Jenenge Samsudin kuwi dinane iki karepe Samsudin kuwi uduk karep-karepmu ngono-ngono kuwi. Brantas dukun santet sing gawe cilakane wong liyan. Ngerti? Kowe dhewe ya dukun licik. Kok roh aku dukun licik? Nggih sihir. Sihir apa? Lah kowe ndek iki lek ora gawe sihir aku ora mungkin kaya ngono. Kowe iki rene iki nek bondo omong ngalor ngidul ora nek gunane. Ora nek gunane nyapo aku lho arep buktekne lek Samsudin ki ngapusi. Ora nek gunane nyapo. Ora usah. Apa? Samsudin saiki Sopo sing Samsudin dinane iki bengi iki ora nek kene. Lah iya. Ya sing nek kene mek Sudira. Lek kowe sing nemoni karo Samsudin, temonono Sudira sik, ya jalukmu apa tak turuti. Aku butuhku karo Samsudin. Ngene lho wek. Upama Samsudin ora nek. Ngene lho kowe iki wis mambu lemah ora sarno-rno. Ndek ingi kowe iso menang ya mergo enek Samsudin. Aku wis mambu lemah, kowe ya mambu lemah. Ora aku sandalan kok. Hah? Kowe serandalan to? Iya. Wah, ayana preman serandalan. Iya. Lah ngono wong modern kok. Hah? Ora kaya wong kuno kaya awakmu. Ngomongne apa dukun lah, santet lah. Halah. Kuwi kanggemu. Yo. Wis to, kowe muni apa ae santet telek dukun telek ngene-ngene. Kuwi ora apa-apa. Kanggene Sudira ora apa-apa, Sudira sabar. Tapi sing tak jaluk jajalan santet aku. lho, malah nantang dhewe kowe. Sudira ora ngomong lho ya. Apa milik roh bukti? Iya, katiasanmu ki buktekno. Apa telu iki maju bareng apa sitok-sitok apa penjalukmu tak Kowe turuti? meh tak omong isih. Iya. Kowe iki wis tuwek. Bener. Oh, to. Hmm. Ora usah golek molo. Sing golek molo ki. Ngomong ae Samsudin ning ndi kon ngakoni lek iki kabeh settingan, iki kabeh gawenane dhek, kowe pun yo dibayar dhek. Kuwi lho cukup. Kowe Ben wong-wong ki ngerti. jalukamu kan ngono. Yo. Saiki tak jawab. Lek Samsudin bengi iki ora enek. Ora nyambung sauranmu Hah? iki. Ora nyambung. Sik to. Sepisanan Samsudin iki bengi iki ora enek, ya to. Kuwi nduduk nggih mendem. Jan ora teko, ora teko. Kon rene ae. Kuwi apa sekitare kene ae. Kuwi dipasrahne karo Sudira. Hah? Omonganmu ki ora masuk akal. Aku wong biasa didukun dari dukun ke Ya lho. dikon. Kowe ngene kok Kowe dene sombong. kowe dikacau ngene iki demen. Aku duduk Iki dikacau iki dhisik dukun santet ya tau. Nyanteti wong-wong termasuk dulur-dulurmu sing tau disantet iki nyanteti ya jan iki. Lek iki tak tole ora dirantai ngene iki. Wong masyarakat sing ora duwe dosa kuwi bakal entek mergo iki. Ngomong lho dek rasane masyarakat iki Kuwi ngapusi, kuwi ngaco. Masyarakat iki Kuwi ngaco kuwi. Iki du masyarakat. Iki dukun santet sing kurang ajar. Iki dukun santet sing kurang ajar. Lawe dukun apa? Iki ngaco iki. Lawe dukun santet kurang ajar. Lawe dukun apa? Aku dukun biasa. Lah, Aku ora dukun.
Hei, apa? Rungokno. Oh. Niatmu bantu masyarakat, ngilangi santet-santet Hmm. sembarangan. Lah iki masyarakat nyapa kok siksa. Iki yo nyek. Kowe dihapusi karo omongane iki. Sing ngapusi kowe lho, Sing ngapusi iki. Heh? Tukang mancing kok biasa. Iki ngomong dhewe lho. Iki halus. Kaya ngono mau rantai. Omongane halus. Jare nulung Iki ngapusi. Iki wis entuk dhuwit pira ae, nyawa pira ae wis disantet karo jenenge Jan iki. Aku kacang, Mas. Lah. Aku bakul Aja kacang, percaya. Mas. Lho. Tenanan iki. Aja percaya. Aja percaya, kabeh aja percaya. Iki omongane. Jan. Ya iki lho kaya ngono. Ah, ngono kelakuan Sing lho. atine iki sapa ini? Kowe aja ngaco, Jan. Kowe aja ngaco, Jan. Aku bakul kacang pasar, Mas. Lah kaya Kowe aja ngaco, Jan. kaya ngono kuwi nyiksa kuwi jenenge. Ora nyiksa, omongane kuwi ora bener. Lho omonganmu yo ora bener iki. Heh? Ora bener piye? Jare dukun lho ya dukun iki. Kowe tak omongi to. Iki dukun santet sing mateni wis wong ora kena diitung. Butuhe mripate kene nek ruwe dhuwit nang ngarepe. Lah lho apa lho dibayar lho. Aja ngomane, Jan. Aku bakul kacang Lah godhog, kowe Mas. butuhe Jan aja ngomane, Jan. Aku bakul kacang godhog. Ngapusi. Kowe butuhe duit to. Lah butuhmu apa lho? Sa- sa- dibayar Aku nek kene ora butuh, ora. Kowe yo dibayar. Ora, Samsudin ki muridku. Samsudin ki muridku. Kowe dibayar Samsudin. Ora. Sapa? Kowe roh iya lan bayar. Murid Lah mulai kowe iya, ngomong iya. ning kene, ora Samsudin. Aku nunggu iki. Kudu Nunggu Jan. muridmu sing nunggu ora kowe gurune. Lek kowe ora trima, terus kowe arep nyapa, kowe arep nyapa. Sebarang iki. Hah? Barang manut belas iki. Sudira kowe ora duwe Aku wedi. bakul kacang godhog, Eh. Mas. Lambemu nang Jan. Kudune yo, kudune kowe Jan, yo. tau apuk lho ning yo. omah. Hah? Kudune kowe sing ning omah Samsudin sing ning kene. Ora usah. Lek kowe kuwi gurune. Ora usah ngongkon Samsudin nek kene, ora usah ngongkon sing rena-rena. Kayak Ya. apa kaya ngene? Eh, Eh, oh. Ya, roh to. Roh to. Roh to. Kowe arep nyentuh iki. apane? Kancaku kok apane? Heh. Lho, tekono dhewe. Apane kancaku? Seolah tekono dhewe. Apane Kancamu iki lho takono dhewe, he. Ya apa iki? Yo, roh. Jajalan cecen dukun. Aku kok apa-apa, kok apane kancaku? Lho, takono dhewe. Takono kancamu arep nyapa? Ngeblak-ngeblak dhewe arep nyapa? Heh? Ayo jajalan. Saiki kowe tak tekoni, kowe Hmm. pilih nyeluk Samsudin rene. Apa kowe tak entekne saiki? Terserah kowe. Njalukmu piye, Sudira bakal ngladeni. Heh? Aja mek sitok. Maju bareng Sudira ya ora bakal mundur. Tulungan Mas, aku bakul kacang Hei, godhog. akan lambe kowe. Bakul kacang godhog, Mas, aku disiksa, Mas. Lek kowe wis Tulungan, nyapa-nyapa, dikirane aku iki wani karo wong tuwek. Aku wis ngekeki weling yo. Sing kok ndel-ndelne wis renek. Wis Samsudin ora ning kene. aja kakan ngomong. Ya toh. Kan apa-apane piye? Kowe caon nom lek kelakuanmu ora bener kuwi bakale ya cilaka. Ayo. Bakale cilaka kowe. Sampeyan preman, cah nom. Sing ngomong aku. Aja wedi karo kuwi, Kowe Mas. berarti piye? Engko lek Saiki njalukmu piye? Lah nek apa-apane mbuh lho ya we. Tak ladeni apa penjalukmu? Ayo. Rasakno. Ayo. Ayo, minggat para. Aja sitok. Telu maju bareng. Wah. Ajar, Mas. Buan, aja wedi karo kuwi, Mas.
Ya! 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 Ayo, maju bareng. Maju bareng. Rasakno. Ya! Hon! Ya! Ayo, minggat ora? Minggat ora? Ayo, minggat ora? Minggat! Para lover-lover semua, kami berterima kasih atas doanya, atas dukungannya memberantas dukun santet-santet dan preman yang kurang ajar. Saya berterima kasih beribu-ribu terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.